الرحمن الرحيم قل أتعبدون من دون الله gini kok laqad kafara alladziina qalu inna allaha wal masiihu ibnu maryam qilahumul Lakot kafara yakti teman-teman kafir ala dina songake kalau kang ucap sapa ala dina inna Allah satu men Allah wa ya Allah iku al-masihu ibnu Maryam ku Isa bin Mar kila den ucapake hu mutawi ala dina kafaru mau iku al-malkania iku wong Nasrani sing bangsa Yahudi Malkani wal Maria Kubiah lal Mari Yakubiah minhum ku setengah sangking ala dina kafaru Alqailun ya wong sing padha ngucap bil itihadi kelawan tunggal dadi siji. Ngono jenenge Tuhan Tritung. Wakilan den ucapake hum te ala den ngafar al Yakubiah iku wong Yakubiah, Yahudi sing bangsa Yakubiah. Khosatan khali khusus lan ana ngrak den Yakubiah, yakuluna ing padha ngucap sa Yakubiah ina Maryam, sak temene Maryam. Waladati ku nglairke sapa Maryam ilahan ing Tuhan. Wah hebat temen. Siti Maryam nglairke tuh wala ala makna hadal madhab dan menawa anak maknane iki madhab iku anahum ku sak temene Yakubiah iku yakuluna padha ngucap sapa Yakubiah inna Allah taala sakdina Allah taala halaiku nganggonke sapa Allah to halaiku manggon sapa Allah fi dzati Isa ing dalem dzati Isa lho ngono dadi ngucap Allah itu bertempat di dalam zatnya Nabi Is oh Tuhan menjelma jadi Is ngono ku wong Nasron wa tahada lan dadi siji sapa Allah bizati Isa kelawan dadi Is oh ngono dianggep Gusti Allah manjing menjilma titisan tu Nabi Isa wa qala sapa al-Masih Nabi Isa wal halu tegese ta tingkah qad qala teman-teman ngendika sapa al-Masih Nabi Isa mukhatiban kalih ngandani lahu maring wong-wong kafir ya Bani Israel, ya Bani Israel ubudu nyembah sira kabeh Allah ing Allah Rabbi ya pangeran ingsun wa Rabbakum lan pangeran ira wahidu tegese nyuwijikna sira kabeh Allah ing Allah fil ibadah ing dalem ibadah khaliqi ya ndat sing nyiptakaken ingsun wa di mau wa khaliqukum lan ndat sing nyiptakaken ira kabeh inau satune kelakuan aisyan nah tegese tingkah ya iman iku ta iso wong iya syirik iku musyrik sa wong bila kenan Allah sya'ani suwi jiji fi ibadatin dalam ibadah wong au fi matahin dalam barang yakhtasu kang khusus kono apa ma fi kelawan Allah ming sifatil ulia sangking bura-bura sifat bongso pangeran fakat haram maung temen ngaram ke Allah sapa Allah alih ngatasi wong aljana ta ing suwar wong sing musyrik artinya musyrik sifat yang khusus dilakoni Allah kok ditempatkan mereka haram surga bagi mereka seperti sombong dawi kasih Allah dengan kursi al-kibaridai selendang sombong itu selendangku ojo dinggu mulane menungso ora kena som la yadkhulul jannah mang fi qalbi mithqalu dzarratin minal kib ngono niku faqat aman amang teman-teman nyegah ing wong Allah ming dukhulia saing swarga dia tidak akan bisa masuk dalam sur wa ma'wahu dai panggonane wong ana ing neraka fa inna musnar ya nar iku maidatiku panggonan kang disediake lil musyrikin wa mali zalimin lan ora ana kota kedung sing zalim min angsorin utawi penolong wa malahum tegese ora ana iku tetep kedhe dolimin min ahadin te wong siji yang suruh kang nulung sapa ahad hum ing dolimin bing biing qazim kelawan nyelametake dolimin min anar sangking dro imma bitariqil mubalag ana kalane kelawan dalan banget-bangetake au bitariqi syafa atau kelawan dalan syafa ni wong dolim tidak akan orang yang akan bisa memberi syafaat wa qala ta'ala innahu mayusyrik billahi il akhir waridun iku lumaku min jihati saking ngawa arai Allah Ta'ala li taqidi maqo lanta Isa alaih salam krono naukiti dawi Nabi Isa alaihis wali takriri madmuniha lan krono natepake perkara kang den kandung ayat
Lakot kafara yakti teman-teman kafir ala dina songake. Kalu kang wedung cap sapa ala dina inna Allah satu Allah salisu salasatin iku nomor telune pangeran tel. Wahu mutai landina kafaru Allah itu adalah nomor telune Tuhan ti anastoriyah iku kaum nastoriyah. Wal markusiyah lan kaum markusiyah fi wa fi tafsiri kauli lan ing dalam tafsiri kauli ala dina kafaru mautori koni utawi dalan loro alulat yang utai kang pertama iku kola ba'dul fasirin inahum saat temene ala dina kafaru aradu ngarep kesop ala dina kafaru bidalika kelan menggono-menggono inna Allah ya salisu salah inna Allah ya saat temene Allah wa Maryam wa Isa alihatun iku pangeran salah satun kang tel fa makna salisu salasah mongkote maknane salisu salasah ay ahadu salasati alihatin tegese salah sujini telune piro-piro pengir fakulu wahid mongkote sabin-sabin suci minda ula sangking mengkono-mengkono Tuhan telu ilahun ku pangeran kabeh jadi Isa ya Tuhan Maryam ya Tuhan Gusti Allah ya lo Tuhan kok loro geger dunia nih presiden loro wae tukaran ter mulanya pimpinan harus saat ini dunia ngerasa ngelangel gitu nge ya Allah lafasa jati sama watu well ar kalau ada Tuhan selain Allah dunia ini rusak lah kok orang rusak sing ji kepengen udan sing biji ora gelutan Tuhan ini gitu sing ji akan menciptakan baik yang satu jangan mongki wongi rewel sudah gaya apa gaya elek wae wah Tuhan ini gelut lang Tuhan gelutan ya rame mesti ini gitu nge ngono mulane Tuhan tetap sang Esa lam yalid wa lam yul mulane Pancasila ketuhanan yang maha lung arep dirubah iki piye iki Pancasila kok arep dirusak kiai wis nganut ora usah negara Islam yo gelem negara Pancasila yo ngan manut lho kok jare dirusak merusak panjang ngono Tuhannya satu di mau inallah salis salasa budi bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim fakulu wahidin nggih li anahum karena sak temene salah satun alihah iku yakuluna padha ngucap innal alihata sak temene pangeran mustarikaton niku sekuton baina ulai salsa ing dalam antarane iki-iki pira-pira Tuhan telu oh Tuhan berserikat oh jadi Tuhan sedang musyawarah Tuhan kok rapat piye Tuhan sedang rapat oh ngono jadi Gusti Allah dijaluki malah kelalen karena Tuhan sedang rap wah mau rapat menutuskan sesuatu Gusti Allah malah ora krungu wong fokus sedang rap apa ya iku wong kafir-kafir bismillahirrahmanirrahim qala al-wahidi sapa Imam al-wahidi wala yakfuru lan ora kufur man sapa wong yaqulu kang ucap sapa wong innallaha salisu salasatin nanging ngucap mau idalam yarit lan iku ora ngarepke sapa wong bi kelan kaul salis salasatin ing telune pangeran telu fainahu mamin syain fainahu mongko satune kelakuan mamin syai aini ora ana iku tetep sangah saking wong loro ilawalla gojoba Allah salisuhuma iku nomor telune wong lor bil ilmi iki cara ilmu hakikat kita kok bertemu berdua ada yang tiga siapa Allah mulan cara ning akhlak ana santri mergo disenengi gurune yang lain iri oh yes kowe padha nyembelih ayam go panggonan sing sep jangan sampai ada yang meli jangan sampai ada yang mendeng kabeh disembelih ana sing jero guwon sing ngalas ada santri satu yang tidak disembel karena ora sembelih piye kuwi wong gak kok nyembelih kok nggih wong kula ngumpet ten pundi wawon tetep weruh Gusti di mana saja tetap ada tuh maka tidak jadi tak sembelih mergo pesenin jenengan sembeling panggonan sing sepi jangan sampai ada orang melihat dan orang yang mendeng ngono bismillahirrahmanirrahim kama qala nabi sallallahu alaihi wasallam nabi bakrin mandonu kabisneni ma iku apa donu kaute penyono ira bisneni kelan wong loro Allahu ta'ala talithuhuma
Iku nomor telune wong loro. Heh Abu Bakar, ngapain kamu bersangka bahwa Anda berduaan berempat mata? Allah yang nomor tiga. Oh ngono, kita nggih. Cara ning Qur'ane niku. Nah niku. Watane ta ingkang nomor loro hakae cerita sapa al-mutakallimun wong-wong sing ahli berbicara. Ani Nasoro saking kelompok Nasrani, anahum satamene al-mutakallimun niku yaquluna padha ngucap sapa al-mutakallimun. Ngucap innal ilaha satune pangeran iku Jauharun. Mutiara wahidun kang siji, murakabun kang den susun ming salasati akonim. Sanging telu pira-pira oknum. Jadi orang Nasrani berbicara, Tuhan adalah mutiara yang satu, mutiara yang esa, tapi disusun dari tiga oknum. Siapa mereka? Abun, siji Tuhan Bapa, wabun Tuhan Anak, wa Ruhul Kudus lan Tuhan Roh Kudus. Tuhan kok pirang-pirang saben RT ana Tuhane. Fadhi salah sa mongko teke kita lho iku ilahun pangeran wahidun kang siji jenengane cara wong Nasrani dianggep Tuhan Tritung. Wah, kurang ajar meneh karo Tuhan. Kama ana samsa kaya sak temene srenge ismun iku nama. Ayatana walu kang merkule apa syams? Kang merkule apa nama atau ismun? Yatana walu kang merkule kono atau mendapat apa ismun? Al-qursu ing bunder-bunder wa syu'alan sorot utawa cahaya wal hararata lan panas. Sebagaimana matahari, dikatakan matahari itu kan ada oknum tiga. Dia karena bulat-bulat, ya niku. Dia bulat dan dia panas dan dia punya cahaya, maka dikatakan mata. Tuhan ya begitu, ada Bapa, ada Anak, ada Roh Kudus. Kalau hanya satu, enggak jadi ku. Oh, ngono jarine. Heeh, dicontoke kaya dene matahari, dikatakan matahari karena ada kumpulan tiga oknum. Karena satu doang tidak jadi itu. Oh, ngono. Ngono wa ana lan padha di mau bil abi alizati. Lan padha nyatakake sapa wong Nasrani bil abi klan bapak azati kang bangsa zat. Wa bil ibni kelawan ibnu al kalimah kalimah bil ruhul kudus al hayat iku hid. Jadi padha nyontoke ngono. Bapak adalah zate. Oh, ngono. Anak adalah kalimah. Kun fayakun. Roh Kudus adalah kehidupan sehingga dia bisa hidup di dunia karena dikasih Roh Kudus. Oh, itu penafsirane wong wong gendeng-gendeng alias wong musyrikin. Wa qalu padha ngucap sapa musyrikin mau. Inal kalimata sing kalimah iya ya kalimah kalamullah iku dawuhe Gusti. Ikhtalata campur apa kalimah bijasadi Isa kelawan jasate Nabi. Ikhtilatul mak koyok kelawan koyok co, apa campure banyu. Bila bani ya, kelawan puan, ngertos puan pak? Air su. Wahtila filma lan camure su apa jenane banyu bil khomri kelawan khomer. Arak wa aja'amu. Jadi dianggap ki ngono. Nah, antara Nabi Isa, Gusti Allah, kalamullah itu campur menjadi satu lirkadio air susu dengan banyu. Diudek dari sisi kayak banyu panas kan menyatu toh. Terus diumi diarani susu. Padahal itu campurannya ada air, ada su. Ada khomer dan lain sebagainya. Wa ya modonyono sawang kafir wong musyrik. Anak abah sak temune bapak ilahun ku pangeran. Wal ibna lan anak iku ilahun pangeran. Waru kholan roh ilahun ya pangeran. Wal kulu ta sekabehane ilahun ku pangeran wahidun kang siji. Dadi pangeran manunggal ku aneh-aneh. Wa mamin ilahin ora ana te pangeran iku ilahun kejaba pangeran wahidun kang siji tidak ada Tuhan tiga adanya hanya Tuhan sa esa lam yalid walam wa ma fil wujudi lan ora ana iku tetep ing dalam wujud. Jadi karena orang NU itu menggembor-gemborkan Pancasila maka Pancasila akan diowahi. Ngono menggemborkan bahwa Pancasila 1 sampai ke 5 itu hubungan semua dengan Qur. Nah, maka dia akan mewujudkan seperti itu. Wah, ternyata Pancasila mulane kiai-kiai padha setuju, tapi ternyata jebul kandungane Qur. Nah, akhir-akhir iki kan ngoten to, kiai-kiai ceramah menerangkan tentang Pancasila. Lho, ngono sehingga wong sing wingi memberontak Pancasila, wong Islam sing radikaliren iku nggih. Kan ora cocok dengan Pancasila ideologi kok Pancasila ki apa? Ya Quran had terus ditafsiri dengan para ulama, diterangkan ulama-ulama NU bahwa Pancasila itu adalah sama dengan Al-Qur'an, ajaran tauhid, bisa menerima
sehingga pihak-pihak yang tidak paham agama akhirnya ingin niku ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma fil wujud lan ora niku tetep ing dalam wujud min hadil haqiqat nang iki hakikat al apa ila fardun gujobo ijen wahidun kang siji. Awil makna utawa maknane ku ngene. Wa ma min ilahin lan ora niku tetep sanging pangeran ahli samawati wal ardi illa ilahun gujobo pangeran lawah walada kang ora ana anak iku maujud lahu kedu ilahun. Wala syarikalan orano sekuton iku maujud lahu kedu ilahun. Bahwa mengkotawi Allah iku ilahun pangeran wahidun kang si bizati kelawan dat munajaun kang den sarup disbersihno disucet anisyabian syaibati ta'adud sangking campurane itungan biwajin klan suci wajah minal wujud sangking piro-piro wa ilam yang tahu lamun ora padha mari ora padha mendo kono sapa wong musyrikin musyrikin ama saing barang ya kula padha ngucap sapa musyrikin min hatainil maqolataini sanging iki-iki dua makalah dua perkataan wa maqoroba lan barang koroba kang mereka kepoma minuma sanging maqolaten lamas laya masana yakti bakal ngenani temenan aladina yang akeh kafaru kang padha kafir sapa aladina minhum sanging aladina yakuluna mau ayalah yusibana tegesi sing bakal ngenani temenan aladina yang akeh aku mukang jumenengi sopa aladina alhadadin yang ngerti sing agomo apa sing ngenani anda bun sing so alimun kang banget larang afalayatubuna ilallahi wa yastaghfiruna wallahu ghafurur rahim afalayatubuna anotoh rapodo tobat sopa wong kafir musyrikin kabeh ila Allah maring Allah wa astaghfiruna lan ora jalu ngapura sa musyrikin ya Allah heh wong musyrikin apakah anda tidak tobat apakah anda tidak minta ampun kepada Allah taala lho ngono senajan musyrik kok tobat ya dingap lho syaratnya kudu tobat musyrik tapi dosa besar selain musyrik tanpa minta ampun pun Allah taala juga badhe ngapur ngene mayaghfiru maduna dzalika limai ya syah, itu maksudnya ngoten mulanya sampean jangan memponis anda sudah musyrik ya ora di ngapura ya kalau tidak njaluk ngapura kalau tidak bertob meskipun musyrikin wong Yahudi Nasrani kok tobat ya tetap di ngapura Gusti wong kok murtad ya tetap di ngapura artinya dosa selain musyrik itu diampuni meskipun hamba tidak minta tergantung kapan oleh ngapura Gusti ana kalane ning donya arep mati digawe lara mati sekarate dienggel wah itu Allah dalam rangka akan menghapus dosa lho ngoten gitu mulane critane iku jare nek kena korone matine nyendal-nyendal lho iku dalam rangka karena Allah akan menghapus dosa matine diasingkan padahal kuwi waline Gusti iku wis kerja di zaman Nabi Musa iku onong mati dibuang mergo saking elek eleke padahal kuwi waline Gusti waline Gusti Allah mung ngoten niku tok ya Allah ngono kula tobat Gusti kula jeng mati sebenarnya kula niku nglakoni maksiat kalah karo nafsu karo setan karo kon hati nurani saya itu ndak Gusti bagus terbukti apa ya Allah ada suatu saat dua orang yang satu soleh yang satu bajingan datang di rumah saya minta uang atau punya hajat yang saya utamakan adalah hajatnya wong soleh hajatnya kia berarti hati nurani saya itu punya rahasia yang bagus oh ngono kita nggih mulai kula nyuwun ngapura di ngapura Gusti Allah taala didadekke wal oh ngamal sok mulhidup ngono tok padahal mau limo dilakon nah jadi wal wali gampang Gusti Allah sing dadekne kok gitu. Ono meneh pada khalifah sinten niku Harun Ar-Rasyid. Nah niku nggih seorang pemuda mbejuti ora karo-karuan, tapi setiap bulan Maulid dia mandi, dia pakai pakaian bagus, bersolawat mulyakno Kanjeng Ros. Bareng mati ora diopeni meneh. Mergo dianggap bajingan teng. Oh, bajingan teng akhire Gusti Allah ada hatif suara tanpa rupa ikhdiru janasata hada waliun min awliyai datangi sholatana kaya waliku kaya wadil bajingan teng ning ngamale mung si jidok maulid nab jadi wal ini kaya
Mulane kula sampean sedaya niku niku nggih. Niku wali kadang-kadang niku. Wong sing ngangkat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ayo padha tobat, tobat angtil kal akoe saking mengkono-mengkono akidah azza ighoti kang nyeleweng. Wal aqawil lan pira-pira ucapan al batilati kang bahal tobat. Aja diterus-terusno kowe olehmu. Ngrusak akidah. Afala yatubuna ana ta ora padha tobat sapa mau musyrikin musyrikin Allah maning Allah angtil kal maqolati sange mengkono-mengkono ucapan walaqidati lan aqidah wastagfiruna lan njaluk ngapura sapa wong musyrikin musyrikin Allah bi tauhid kelawan menauhidkan Gusti wa tangzil lan bersihke Allah anil itihad sanging manunggal dateng hamba-hamba mau wal khulul lan manggon aja dianggep Allah itu menjilma di dalam tubuhnya Nabi Is. Awil makna te maknane ayas mauna ana ta padha krungu sapa wong Yahudi wong Nasrani mau ahadi syahadati eng iki para-para syahadat al muqarrarati kang den bolan-baleni wa tasdidati lan para-para tasdid al muqarrarati kang den tetepake falayatu buna mongko ora padha tobat sapa musyrikin Yahudi Nasrani aqibasi maitil kal qawa qawari'in eng dalam akibat utawa ngiring-ngiringi mendengarkan mengkono-mengkono napa niku jenenge hari kiamat sing notok-notok al-hailati kang ngilangake apa iku jenenge pikiran utawa al-hailah kang bingungke utawa kang nglenger oke wallahi ta Allah ngono kowe ora padha tobat sehingga Anda akan mendengar suara somprete malaik. Wallahu ta'ala Allah ghafurun jazing mau ngapura liman maring wong tabah kang tobat sapa wong wa amin lan aman to iman sapa wong. Mula intinya yaitu tob sebesar apapun dosa kalau tidak tobat tetap di ngapura Allah. Tapi musyrik syaratnya harus tob njaluk ngapur daripada sampean kalih kulongko di ngapura Allah Ta'ala disengsara no luweh apik tobat ngersane Allah sebelum ngelakoni sengsor. Karena apa? Ada dosa itu yang tidak bisa diampuni Allah dengan tobat, dengan sholat, dengan berzikir dan sedekah. Ternyata ampunan Allah harus lewat sakit. Maka sakit itu ada kalanya ampunan Allah, ada kalanya mengangkat derajat. Maka kita pandang dengan ilmu hakikat, jangan pandang dengan ilmu syari. Ngono. Wong kok sithik salahe, selalu balak musibah yang menimpa terus. Ini Allah akan mengangkat derek. Liman kedhi wong mata kang mati sapa wong ala taubati ing ngatasé to. Muga-muga kula sampean sedaya putra wayah kita turun kita sedaya dadi wong sing selalu bertobat setiap saat Allahumma sehingga diparing rahmat ngersanipun Allah SWT dunya lan binjang wonten nalika pejah binjang wonten ing alam kubur binjang wonten ing yaumul qiyam dipun sarangaken dhateng para nabi-nabi Allah para wali-wali ini pun Allah guru-guru masyayikh-masyayikh kita lan ahli kita keluarga kita setuju turunan kita bapak ibu mbah buyut wa usulina furina amin Allahumma sallallahu alaihi wasallam bil qabul barakatil fadhihah alhamdulillahil alamin arrahmanir rahim al-gandin ya nasallu wasallam surat alladziina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yeah.
kawin anu ya. Nggih, arep anu susunan. Oh, orang. Semua tamir sangatan. Setuju ya.